Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ad-Dzariyat ayat 19. Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Wa fil ardi ayatul lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fil ardi ayatul lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Fa wa rabbis samaa'i wal ardi innahu lahaqqum mislama annakum tantiqun. Rabbis samaa'i wal ardi innahu lahaqqun mislama annakum tantiqun. Hal ataka haditsu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Ittakhalu alaihi faqalu salama. Ittakhalu alaihi faqalu salama. Qala salamun qaumun munkarun. Qala salamun qaumun munkarun.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa fi ambalihim lan iku ing dalem pira-pira bondone wong akeh hakun utawi hak lisail kanggone wong kang njaluk wal mahrum asal kata haram mahrum wong kang gak njaluk. Dadi sadurunge nerangno tentang sifat-sifate wong mutakin ing dalem swarga lan sumberan di antarane kanu qabla dzalika muhsinin sadurunge dadi wong sing apik kanu qalila minal laili mayahjaun nek bengi turune sethithik akeh meleke tapi melek duduk melek jagongan cangkukan janduman apa nih wabil askarium yastaghfirun ing dalam waktu sakur maka njaluk sepur wa fi ambali mahakul lisaili wal mahrum ing dalam bodone ana hak kanggone wong sing njaluk lan wong sing ora njaluk. Mahrum menjaga diri dari minta. Surat Al-Ma'arij alladzina ala salatim daimun walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum lisaili wal mahrum walladzina yusaddiquna biyaumiddin tak teruse ayat 13. Alladzina ala salatim daimun wong sing salat iku daimun langgeng walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum ing dalem bodhone hak sing wis diweruhi lisaili wal mahrum kanggone wong sing njaluk lan sing ora njaluk. Mahrum asal kata ya haram dadi gak njaluk. Kanggone wong njaluk wong sing butuh. Mahrum ora njaluk ada hak apa? Ada zakat, ada nisab, ada sedekah, ada infak dan seterusnya, ada wakaf. Jadi ada beberapa hak bagian dari harta itu untuk orang lain. Bahkan anak wong iku oleh bondo tapi 93 untuk orang lain sing hak kanggo awake cuma 70%. 7%. Sagut sampai dititi bondo. Iki bondo bagian sama jatah 7%. Sing liyane kanggo wong liya. Dadi ana wong sing cita-cita ngene, aku meneh-meneh nek ndi bondo hanya 5% kanggo aku, sing 95% untuk orang lain. Sanggup sampai di cita-cita. Nek wong kedaunnya ya kepengin dipek dhewe bondo iku mah. Padahal nek mati ya gak di. Jadi kanggone wong sing njaluk lan wong kang ora njaluk. Dadi ana kan masih wong iku mang eling sapa jenenge iku? Dokter Muji melarat
bermartabat kaya. Nah, ya apa kalimatnya lali aku. Kaya bersahaja, ya. Jadi melarat bermartabat, kaya bersahaja. Jadi senajan melarat bermartabat, gak njaluk-njaluk. Tetep apa? Ya usaha nyambut gawe. Sing jujur, gak wani nyolong. Walaupun kaya bersahaja, ora kok sombong dan kekayaannya. Jadi kanggo dalam bodone ana hak kanggo wong sing njaluk lan wong sing ora njaluk. Kadang-kadang awake dhewe nek ana wong njaluk iku apa? Mati. Sauke ngono njaluk. Padahal memang di kono ana hake kanggo wong sing njaluk. Kadang wong njaluk ya ana modele njaluk tapi Mayak. sugih ngono lho. Anak kan kampung pengemis. Omahe apik-apik mewah-mewah tapi penggaweane njaluk di tempat lain. Lah meneh-meneh nek model ngene iku wajahe kana daginge dadi tengkorak. Untuk bilamin kali. Wa fil ardi lan ing dalam bumi ayat dan pira-pira ayat lil mukinina kanggone wong kang padha yakin. Jadi di dalam bumi, di bumi ku pirang-pirang ayat tanda bukti kekuasaane Allah, pirang-pirang. Wa fi anfusikum lan ing dalam awak dhewe sira kabeh. Afala tubsirun ana ta mongko ora ningali sira kabeh. Bukan surat 41 surat Fussilat ayat 53. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta tabayyana lahum annal haq awalam yakfi bi rabbika anna ala kulli syai'in syahid. Bakal ningalake ingsun ewake pira-pira ayat ingsun ing dalam fil afaqi dalam ufuk cakrawala. Pertemuan antara langit dan bumi itu caranya cakrawala. Wa fi anfusihim lan dalam dhewe wong akeh pirang-pirang tanda bukti kekuasaane Allah. Saman ro rambut. Apa kok dawa gak melar. Tumbuh itu ke atas bukan ke samping kan ngono sih. Dadi ora kok tambah gede ya wis ndelucur dawa apa ukurane sak ngono iku sok dawa pabrike ya apa ngono lho. Padahal iku rambut sak per sentimeter persegi ku pirang biji. Nanda sak mene ambane. Lho ngene iku iso tukul bareng. Terus rambutnya alis ae. Apa gak dawa kaya rambut das. Brengos, jenggot. Breng. Rebreng ya, Bang. Apa? Rebreng kok gak ulu sini jerone irung jenenge breng. Apa gak dawa kaya rambut biasa. Ya apa pabrike kok modele ngono. Terus rambut sing di tengah iku barongan iku. Apa kadungku koyo rambut iki ae gondrong. Rambut sikil. Apa kadungku koyo rambut biasa. Iku sik rambut tok iku durung mripat. Golongane yo cilik tapi iso fokus. Ya.
Oh, guru liyan. Apa meneh jantung. Paru-paru, ginjal, liver, apa meneh. Wis gak karo-karuan. Wa fi anfusihim indal dene wong akeh. Wa fi anfusikum awak dhewe sira kabeh. Afalatu basirun. Apa ta mengko ora ningali sira kabeh. Hatta yatabayyana lahul haq sateruse. Dadi nundukna bahwa Allah itu maha sempurna segala ciptaannya. Lah nek menungso gawe apa-apa ya gak iso sempurna. Surat Al-Jasiyah ayat 3. Inna fis samawati wal ardi la ayatil lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabusu min dabbatin ayatil liqaumi yuqinun wa tilafil laili wan nahar sateruse. Dadi dalam penciptaan sira kabeh ya tenggali winginane masalah sperma. Sehari ku produksine piro? Misale gawe apa jenis konveyor. Sedina iku produksine piro iku? Lho ngono iku ya sempurna kabeh. Pabrik motor piro sedina metune? Kalah canggih karo pabrike sperma. Padahal posisine ya nek kudu nyelempit ngono. Wa fi anfusikum afala tubsir. Lah dengan awak dhewe iku ana ayat-ayat kanggone wong sing yakin. Wa fis samai lan endam langit apa rezekikum rezeki sira kabeh rezekine sira kabeh iku ndek langit. Lama tu adil barang kang dijanji sira kabeh. Dadi rezekine awakmu iku ndek gone langit. Mulane eling ana wali tapi nek awake gak iso. Nek tengah lautan pasir iku ndonganya Allah njaluk rezeki langsung oleh rezeki. Kayak sama? Ibuke Nabi Isa Maryam. Ana lagi ada jarene sapa? Zakaria. Maryam iki teka sapa iki? Ada min indillah. Iki teka Allah. Padahal gak mungkin Maryam iku metu nang pasar tulaan. Tuku ya gak mungkin, mung ana tuku ya. Lah iku kok iki wayahe ngene iki lak musime apa pencit. Lah iki kok ana buah sing gak musime ngono lho. Nek kaya musim duren, gak musim duren kok ana duren, gak musim pencet kok ana pencet dan seterusnya. Berarti rezeki itu dari Allah. Lafi samai rezekukum. Dalam langit rezeki sira. Wa ma tu atilan barang ka dijanji sira kabeh. Iku ana sing rezeki langsung berupa panganan kayak jenis Nabi Maryam. Tapi bisa juga berupa air hujan. Jadi dengan air hujan itu menumbuhkan berbagai macam tumbuhan, buah-buahan. Wong tani sok panen. Lah nek wong tani wis panen, duwe dhuwit, engko iso tuku sepeda motor, akhirnya sing dodol sepeda motor oleh rezeki. Engko iso tuku TV, sing duwe TV iso oleh rezeki. Sing duwe HP, sing dodolan HP oleh rezeki sebab wong tani gelem tuku HP. Dadi rezeki iku teka banyu, enggak bisa mai rezekukum. Dadi cara urutane ngono iku. Nek kathik wis gak ana udan, ya wis kabeh sara wong tani wis gak panen. Lah nek wong tani gak duwe dhuwit, dadi sing dodol sepeda ya gak payu, sing dodol HP gak payu, dodol TV ya gak
payu mergo wong tani wis gak panen. Terus Kawa Rabbis samai mongko demi pangerane langit wal ardilan bumi inau sedene Allah iku lahakun yakti hak inau sedene ma ya kan lahakun yakti hak misla anakum sepadane barang kang ana utahe sira kabeh tantikuna ngomong sira kabeh. Dadi Allah sumpah dengan dirinya sendiri demi pangerane langit lan bumi, yaitu sumpah demi Allah. Dadi Allah sumpah atas nama dirinya sendiri. Inaulah hakun sak temene janjine Allah iku mang bener kabeh bahwa apa jenenge mang rezeki teko langit endala awake sira kabeh iku ana pirang-pirang ayat tanda bukti kekuasaane Allah misla anakum tandikun kaya oleh padha ngomong sira kabeh. Jadi Nabi dawuhna qatalallahu aqwaman aqsamu lahum rabbuhum summa lam yusaddiqu cilaka kanggone kaum sing awis sumpah dalam menerangkan sesuatu tapi gak benerno ngono lho. Jadi sesuatu Allah menerangkan sesuatu ikut diadalui sumpah berarti itu perkara sing penting. Wis dikai sumpah kaya ngono sik gak gelem benerno, gak gelem nrimo, berarti wis apa? Dilaknati dening Allah. Mulane kita memahami ayat akhirnya mengetahui kebenaran hak itu dari Allah. Dengan meraba diri kita masing-masing iki tanda bukti kekuasaane Allah, kita semakin yakin bahwa Allah itu maha kuasa atas segala sesuatu dan dia adalah Tuhan yang wajib kita sembah. Sampai sini ada pertanyaan? Aduh karena sekian kaji kita, semoga Allah memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusur. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.